Satrio Trokomudo Elsa Audio, terima kasih luar biasa. Safira Lekting Ayo Gogo sing duwe gelegere sak Jawa Timur Indonesia sikat yo. Saben dino anane saya cedha mung sira sing angen-angen aja ibarat langit lan bumi bakal tak perjuangno kanthi dadi siji. Goyang lagi masih pasrahno atimu enehno tresnomu bakal tak jogo sadawane wektu sumirang teko gowo kabar bahagia barengi lagumu nyedak ning sampingku koyo ngopo bungae ati ra nyangka iso nyawiji matur suwun Gusti pun maringi tresno sing dumati. Sekali lagi terima kasih bosku.